sendiri. Ya, ini yang Kediri. Apa vlog kayak ngaji ya? Iya. Jali ya Kediri. Koyone. Mantap, guys. Mau enggak apa tak dite ya? Dari Naswa lo kenal. Bedali, bedali, minapi ahi. Duh, ngono lho, Bu. Wes tak ngono ne. Ki uminapi ahi. Padha lali wong. Wes ki lho. Ki, yo salib deh. Semangat ngaji, guys. Enggak putus ngajinya. Salim karo mbok. Wes salim yo. Semangat ngaji terus. Aku yang ngaji anak bengi. Ayo. Au. Kaci, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebrang ya, disini. Undian emang jalan sehat ya. Biye wey. Tak soteng wey yo. Tak semen di iki tak Rizky lho ngene. Lah yo iki. Dileh kowe kene yo, gak apa-apa. Sopo iki jenenge ho? Eh? Abi. Abi nomahmu di Bin. Iki ya. Iya.
Thank you.
Dor. Wes juragan kambil iki. Juragan kambil. Wartawan bebas hambatan. Kuning. Sing murah. Sing piro anune? Sing cilik piro? Sing kuning. Oh. 11. Oke. Iku saya 7.5 iki. Iki piro iki? 3000. 3000. Oh, loro lek no 3000. Timbang utang. Ayo. Juragan manuk. Dan mana kelarisan ni? Pun pak. Bosan. Sudah sampai.